Terima kasih Meme Pinarumnya. Niki sejenak awake dhewe ngrungokke tetembangan Karangates Gagrak cara tayub Malangan iki mau. Wah, apik sinembang Mas apa sing ngendang Pak Puji. Terima kasih Mas Puji. Wis pokok sehat selalu lah. Lha apa kendang hebat saka Kalipare. Mbak Elisa. Tak goleke kanca karo Putri Sartono engko nembang wong loro napa untuk penjenengan. Kene mbokmu ngadeka. Engko sing nyiarne. Wis pokoke muncul kan yo sapa-sapa disiarne ta kowe. Nggih. Sapa-sapa nyiarne kowe ta? Nggih, mboten. Kok sapa-sapa nyiarke kula niku lho. Lah maksudku kok ya kene. Kene. Nganggo sepatu apa manut cah-cah? Manut kanca-kanca. Yo. Oh, balik ceko kuwi ya. Oh. Kendangane Mas Puji kaya. Yo. Pemusik arep minjet apa? Tak ceko-ceko. Jenenge seneng gawe-gaweke kanca. Napa? Kok mirip wonten nggih Waranggono kalih niku? Lho, mripatmu ki sajake wis tempuk apa piye? Mirip. Lah nyawang beda kaya ngono kok mirip ki lho. Pasuryane mirip. Iya kabeh wong duwe pasuryan to. Lah nggih. Ketoke Bayu Ade. Yen ra sing enom karo sing tuwek ki sok. Apa? Ora yen ra sing enom karo sing tuwek. Apa? Sing enom kali leh tuwek. Sing enom sing ndi? Sing enom niki. Sing enom sing ndi? Niki. Sing enom sing ndi? Kowe arep. Baleni tembungmu. Ayo arti ayah.